daganganku godhong. Nek ditinggal ngamuk, lho iki yamene kok ora enek ndang teko ngene iki. Wis sedeng pasar bubar dagangane bobrok. Ngono nek ditinggal ngamuk jare ana giman, ana mayene. Terus aku ngrasakno kok sok tenan. Pasar anggere jam 10 bubar yamene urung tangi. Menek ditinggal ngamuk. Kaya ndek gawean liyane ae. Ora ndek gawean liyane kok. Nek kriketan ya tak tinggal. Wong tuamu wis tak panehi dhuwit, teges kowe iki wis tak bayar, tak tuku arep boyong nyangkek. Apa jeh kurang? Kowe kepengin dhuwit? Kepengin dhuwit? Aja kuwatir, yen to pancen kowe kepengin dhuwit bakal tak panehi. Mergo aku katelah anak bondo putu dhuwit ponakane Bang. Yo, tamali. Mergo yen to jeh kurang bakal tak wenehi tak cukuke duit flash sing luwih akeh. Yo, tamali. Tamali. Ora gelem. Sang. Opo kelakon duit iki tak buang? Opo kelakon tak buang duit? Ora buang, Tamali ayo. Tambah ono san. Ora gelem. Tak buang tenan. Duit iki lah. Buang tenan. Kelakon tak buang duit iki. Sang. Kok yo gelem tambali duit iki. Wis aja kuwatir. Butuhmu apa mengko bakal kecukupan. Waton kowe gelem lawan aku. Yo, tamani. Tambani sale. Yen ngono cetok. Yen kowe ora gelem lamali duit iki, lakon duit iki tak buang. Gelem ora? Gelem ora? Tak buang tenan san. Aku mongso eman. Yen nganti duit iki tak buang, ditemu wong golek rencek aku sing kelangan. Taman. Gelem ora? Ayo! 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 Sampai gelap. Duit kok sakmono akeh. Anak bondo putu duit. Lho dikekno bocah wedok ora gelem diguak. Lho tangan didaki. Wah semene. Kok kaya mesune gimana mau ya? Lho. Ani. Anak dalane. Kani, aku kon minggat bapak. Aku iki melok sapa? Kani, alah batang. Alam tunggale kene kok sok. Kowe iki jane piye sing kok karepno? Ana apa? Kowe iki ngerti wayah ta ora iki? Wayah lha apa? Pasar anggere jam 10 adate wis bubar. Terus nganti yamene kok kowe malah lagi teko ngene iki jajal arep adol godhong karo ning ndi? Arep bojak ning ndi? Yo ning pasar. Lah
Saiki kowe mangkat dodol dhewe. Aku prei gak dodol. Omonganmu. Ada prei ora dodol iku wong tanggung jawab openi-openi wong wedok kok iso. Upamane aku dodol. Entuk duit. Lah terus sing nampani dhuwitku sapa? Sing nampani ya bojomu, Mas. Bojomu, Man. Ora roh ngono kok iso. Tak kandhani men. Bojoku wis dadi dhuwit. Piye? Bojoku wis dadi dhuwit. Kandhani kok malah. Iki lek ya parah. Aku ora guyon, bojoku dadi dhuwit, bojoku didol maratuwa. Lah dalah. Lho kok lah dalah. Iki wong beto. Lho anjene iya. Lho. Duwike aku roh dhewe maratuwa nyekeli dhuwit pirang-pirang. Jarene bojoku didol. Lho kuwi Terus aku kon lunga. Apa? nek pancen ngono, kowe iki kok ya meneng ae iki jane waras ta ora? Lah kon lapo? Kuwi bojomu. Ya. Kok sing dol maratuwamu kowe iki ya ngamuk aja trimo. Lah iku anak-anake dhewe. Anake maratuwamu. Iya. Ning rak bojomu. Ya. Ana ucapane wong tuwa-tuwa biyen jarene nek cilik iki anak, ning nek wis gedhe omah-omah iki tangga lomo. Menang bojone timbang wong tuane. Wis ning aku tetep kalah. Mergo wis dadi dhuwit. Kalahmu mergo kowe gitu. Ngono. Lah wis Kudune kowe aja trimo, kok gegek tak mau tunggale mau. Mau ndi? Mau ndi? Mau ana wong duwite sak tekem abang-abang. Iya, marang ya nyekeli dhuwit ngono. Tunggale iku gekan. Anak bondo putu duit, Ya. kowe iki wis tak tuku. Wong wedok, kamu ndak bojomu no sani-sani. Lah kowe roh tenan ta ora? Mosok pangling karo Sani. Nih suarane kaya gak pangling aku. Dadi ki mau Sani liwat kene. Liwat kene digawa. Ya iki anak bondo putu duit ponakane Bang. Kowe ya roh. Roh. Lho nek roh kok ora mbok jaluk men. Iku bojoku mongko aku kancamu. Lho nek bojoku digawa wong kok mbok sawang tok jaluk. Kuwi sing tanggung jawab rak ya bojone. Lah kowe kancamu. Aku rak mung kanca. Sing roh kowe. Heeh. Iku mau mestine amin. Mergo kowe sing roh. Bojoku digawa wong. Iya. Iku mau jane. Bojoku jaluk. Engko nek wis balik, dinggo wong loro gak kenal. Lah timbang ilang. Oh timbang ilang bose nggo wong loro. Ya yo kowe roh kok meneng ae. Aku jane ya roh. Duwe anjen sak tekem tenan anak bondo putu duit ponakane Bang. Ya. Sing bojomu mau gak gelem ngetok dikai dhuwit moh nangis paksa digawa. Ya. Lah saiki kowe bojone iki dijaluk. Iki Mau jarene gawa ning gone Kediri. aduhe kok ngono. Ada wong jeneng bojo kok. Ngono ya. Iya. Kene yo men. Wong kowe sing pinter omong, Iya. karo yo kowe sing roh. Pokoke goleki bojo butuhe balik, aku pasrah karo kowe. Engko aku sing nomor sik bojo balik. Ya, Aku sing ngomong. ya Kowe lah. nomor sik, bojomu balik. Bojo balik. Kene, Man. Piye? Wong iki wis dadi sumpahe wong loro. Nah, Ana giman, ana paimin, ana paimen. ana giman. Tegese kaya ngene iki aku wis edep-edep keluwen ora apa-apa. Lah iya. Mestine aku yang pasar dodol entuk duit, Nah. kena nggo nempur beras. Iya. Mergo bojomu digawa wong kowe kancaku. Ngono. Digoleki minggu manut tak terno. Ora dodol aku. Lah dodol lah, buang lah. Buang lah, wis ra nganggo dodol-dodolan lah. Ya, wong kanggo kanca. Kanggo kanca. Aku anut kowe lho. Nang kono. Ya pokoke aku pasrah bojoan. Dijaluk. Bakune bojo balik. Aku lagi tangan bojo.
Sabentara penak kianggon lungguh. Arjuna Patih reksa praja. Jawa timbalan sudane. Ing pisuanan agung iki panjenengan sun ora bakal ngrembug. Ngenani bab tata tentreming kraton Kediri nanging sing bakal tak rembug ngenani jumenengan ingsun bakal wirisuda kelawan Pangeran Sri Palwaka kang bakal manti nata ana ing kraton Kediri. Apa uga rampen kanggo jumenenganing Adipati Pangeran Anom wis samapta. Keparenipun suatur sedaya. Obat nuwun pamit. Menawi babagan uga rampen pirampi. Jumenengipun ingkang putra Pangeran Sri Palwaka. Sadaya sampun boten wonten ingkang wujudaken. Kanton Cumandung Jawa nresudani ingkang sinipun Prabu Sri Palwaka. Dina sepati sesuk tabuh songo ing kapurwakane jumenengan Adipati Anom minangka calon nata ana ing kraton Kediri. Nesti Jawa sampun boten badhe muji. Aja nganti ana sing ngeroki kewajiban. Yayi Pangeran Keswa, Duh, katimbalan Mas Prabu. kalamun to kapulunanmu Pangeran Sri Palwaka kang tak jenengake minangka Adipati Anom kang besok bakal gumanti nata ana ing kraton Kediri. Sliramu rak yo ikhlas lahir lan batin to Yayi. Kang Mas Prabu. Mongko ingkang badhe nggahi dampar panjenengan. Niki anak kepulunan kula. Ing mangkenipun kula badhe lego-lego. Menawi anak kepulunan kula ingkang jumeneng nata wonten ing kraton. Nelakake agunging panuwun yen to Yayi Kiswara. Lila legawa yen to Pangeran Sri Palwaka kang bakal ngenteni kalungganing suci. Jalanan sliramu uga darbih hak lan menang gumanti nata ana ing kraton Kediri. Reh dene pratilanmu kang kaya ngono nambahi bombong lan seneng jroning penggalih. Mung wae aja mung ing tata gelar lair kudu tandes jroning ati ya Yayi. Lahir batin Kang Mas. Sabener penak kagem Ngestoaken Jawa. Senopati Wirana. Nunije kula Nalika semono sliramu tak utus kang supaya nderekake putraku Pangeran Sri Palwaka madik-madik wanita kinarya garwa kang ing tembe bakal kalungguhake minangka prameswari. Apa wis ana kabaran Wirana? kepareng matur lepat nyuwun pangapunten dalem. Rikala semanten kula nderekaken jeng pangeran dereng dumugi wonten ing Guwa Klothok. Kula kautus wangsul netepi kewajiban janji katentreman kanjeng. Dados mboten mangertos Kok menawa putraku Pangeran Sri Palwaka wis duwe padikan wanita kang condong jroning atine. Ora kepengin dingerteni marang sapa wae. menika leres. Aduh, kula kang suwanu waduh. Palwaka. Kene kok Palwaka? Kuat-kuatke Palwaka. Kula tahan kapan. Kula tahan kapan Pati soto ya. Wonten kinaripun. Jaran. Saya santer medalipun nanti kuat-kuat. Saya panas. Tinggal kaca balapku sampai nanti. Pasan penginang tulung abang kecok tulungkan. Sesuk dina sepat manis sinambut jumeneng Adipati Anom ngusmu. Wis anu arep-arepku nek jan sira tinggal ke kawan wae.
Singa barong guwa klothok. Cetha sing nyikara putraku. Singa barong ana guwa klothok. Kilopati, Iswara. Yo, Dawuh. titip Kunarpani putraku. Titip Kraton Kijitak. Jangkai. Sinuwun Prabu. Ngerasa dalem badhe genjot ingkang tanpa pepoyan. Mangsa yudha kaliyan Brendara Sindai. Kenging menapa panjenengan boten welas dhateng layonipun inggih putra. Nembe kemawon Kediri wonten kedadosan ing kemadusan. Pramila moga kula aturi racun Bramantya akan kedadosan ing praja Kediri menika Langkung prayogipun dipun rukti langkung yen Kakang. Menika leres prajurit. Ruktinan Kunarpani putraku. Ayo. Pamula cendhok pilih ingkang mejaya nak kepuluran kula Tripalwaka kala wau kok singa barong ingkang mapan wonten ing guwa klothok boten sisah panjenengan ingkang tindak nyalirani pribadi cekap kula kemawon Kang Mas Prabu. Yen kowe ora kulihake kang panuwun kanthi Kiswara. Yen to sliramu uga bela kelawan patining kapurunanmu ya putra Pangeran Tripalwaka. Monggo. Aduh menura tutup-tutup gone. Iki wis tutup nggone. Wis Wis. rejane ngene iki ana apa iki? Iya enek ning kutha. Ngono. Heeh. Heeh. Ana iki barang men. Iya. Titip. Oh iya. Gimana? Tak tak titip kula. Capingmu. Ya iya tak titip kula. Alah. Ya. Hei. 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 Titip. Aku ki dudu titipan ya lho kok mbok titipi. Lah nek mbok tampani. Kowe ku ngerti apa ora? Kowe ku ngerti apa ora? Sapa aku? Lah sing rasa. Alah. Karo awake dhewe malah takok wong grup. Piye? Lah kowe iki teko-teko tur nyeleke caping ning pangkonku tembungmu titip. Lho kowe iki ngerti apa ora? Sapa? Boten roh. Aku? Ah, kok terus Aku iki ratu sing duwe kuwasa ana ing Kraton Kediri. Asmaku Prabu Sri Pamekas. Lho kok mbok titipi caping iki karo piye? Hah? Hei, Jangan malah diawet. ngene kok iso. Alah, mau ditipu ditampani. Oh iya. Wani kalau tiang boten bener kok. Mas. Nun. Mas. Nun. Rodo maju, ben cetok. Mas. Nun.
Jenengmu sapa, Mas? Nami kula Paimin. Pangkat kula bakul godhong. Jenengmu Paimin, pangkatmu bakul godhong. Nggih. Min, Nun. sing jeneng pangkat kuwi kaya dene kami tuwa. Layan, Carik, Mudin, iki jenenge pangkat. Nek yen to tukang bakul godhong, iki gawean. Nggih pangkat niku gawean tetap. Gawean tetap ya. Ngono. Jenengmu Paimin. Nggih. Lah sing kae jenenge sapa? Kula Giman, Man. pensiunan bakul lareng. Pensiun. Tegese pensiun piye? Prai, Dadi wis ora dadi bakul lareng. pun pensiun. Min, Nun. kowe mrene duwe perlu apa, Min? Kula mriki ngeterke kanca kula Giman. Teke kancamu gimana? Man, Yun, kowe mrene ana perlu apa, Man? diterno Paimin. Oh, ya mah. Ayo, Yo makarane mau. Min, Nun. kowe mrene duwe perlu apa, Min? Ngeterke kanca kula Giman takok terus. Man, Yun, kowe mrene duwe perlu apa, Man? diterno Paimin. Min, Nun. kowe mrene perlu apa? Takok terus iki montono. Hei, Aku kira tuh lho kok. Kowe mrene iki perlu apa? Kula mriki ngeterne kanca kula Giman takok terus. Gimana? Kowe mrene perlu apa? Diterno Paimin. Budek tapi Lah iki nganti pajar dak diterno ngeterno. Lho aku sesuai kok. Ngaku kira aku kok bayang-bayang. Ngapunten mboten. Iku aja kurang ajar. Mboten. Aku kira tuh Nggih. sing duwe kuasa ning kraton Kediri. Bener bisa tak kira salah. Salah tak bener ke bisa. Ampun. Sembrono. Anggo kancamu ning kualu jegongan piye? Mboten. Giman. Ana foto Prameswari. Yo kene. Awang tendaan kok diusik-usik. Loh ya, jenengan kerjaan atas mekaten. Lan. Bane gembet. Pincang terus. Selop-selop. Lah niku Hei, Langsung tanah saya kertas. ya iki sepuro. boten ngetos. Selope pun kaya. Ora ono to? Oke, becolong. Boten prajurit. Boten ngertos. Kowe iki. Kowe tekono pendopo selop kuwi lah. Kula iki boten nganggo napa-napa. Ngaku aku nyolong. Wis sing meneng. Kowe roh selop. selamat. Argumane ratu. Sepatu. Sandal. Kula temok. Sampeyan dua kula temok. Tenane iki mangono tak buah. Mergo atiku mangkel karo kowe. Mergo kowe tak dangu diterno ngeterno. Jur kowe tak sawat selop. Lho kok malah mbok pek karo piye? Mangsaku di gua ya tak temok. Lah niki terus pripun? Yo jaket karo ratu kok. Ratu sandal ngajak di gua di jalur neh. Ratu kuwasa. Jaket. Alah manja. Oh, ya kemene. Nganggo sandal yang manut gua. Gimana? Liru.
saiki Madura sing cethok. Jan-jane kowe sowan ning Kraton Kediri iki duwe perlu apa? Kula mriki goleki bojone kanca kula Giman. Goleki bojone kancamu. Nggih. Lah bojone kancamu iki lunga apa urip apa priye? Digawa wong mriki dituku. Jarene anak bondo putu duit ning bareng tak takok-takokno. Anak bondo putu duit mau. Yo. Alah mlepuk. Mosok Tumpakane sepeda motor pedotan, Dik. wong e. Heeh. Alah. Lagi ditanggu, Mbak. Iki penjopo iki. Ayo mulai. Aja. Kadung teko kene, urung mulai. Wong sampos kampret mobil. Jagani ngono. Pak Imin. Aku nek kadung ngene iki aku jeneng lagu kanca sih. Pak Imin. Nun. Kediri kuwi ombo. Nggih. Kediri kuwi Prabojonegoro oke. Nggih. Upama bojone kancamu dituku wong Kediri. Nggih. Yur piye nggonku ngrewangi goleki yen aku ora ngerti. Pawongane sing gawa sapa? Oh, sing beto enten. Saiki antum gawe, Man. Nggih. Ngene. Kowe wong sakmene prajurit ning Kediri sakmene akehan iki, duding ana kabeh. Dudingi Ngono. tugasmu pae kan dudingi tok. Ya. Kowe ngingeti aku. Heeh. Ngingeti aku ya. Ya. Nek aku gedek, Ya. iku dudu sing gawa bojomu. Ngono. Nek aku mantuk, yo iku sing gawa. Oh, genjotane. Aku Heeh. jare aku karek namani tok. Lho, kowe dudingi tok, kowe iki bojone. Gak usah omong akeh. Gak usah ngomong akeh-akeh. Oke. Kowe ngingeti aku. Ngono. Iya, iya. Lu galakno. Iya, iya. Bareng repot iki. Piye. Sinuwun, Iya. bojo kula ilang. Bismillah. Dibeto tiyang mriki. Okene Kula kelangan bojo. pesakne. Wong sampeyan iku ratu. Kudune mesakno karo kawula. Ya mesti to. Mergo bojo kula ilang. Kula njaluk ijo iki lho. Alah, ya. Heh, Ora ngono iku. ngono ijo iki bati. Tapi iki. Siman, iki garwa Prameswari. Iki garwaku yen ora ngerti garwa iki bojoku. Ngoten nggih. Yo. Nggih. Ngeten nggih. Bendang kecekel sinten sing gawa bojo kula. Aturane sampeyan anut kula. Aku iki sing kuwasa lho. Anut kula. Aku anut kowe. Nggih. Heeh, carane piye? Tiyang sing teng mriki mengken kula didingi siji-siji. Ya. Mengkene kula didingi sing didelok kanca kula Paimin. Sing dhuwur Paimin kae. Kena kula diding Paimin bulune kok gedek-gedek niku mboten beto bojo kula. Oh, ngono. Ning nek kula diding Paimin mantuk nggih niku tiyang sing beto bojo kula. Oh, iya. Ngono men? Iya, bener. Paham? Paham. Awas sampe lali. Oh, nek lali. Yo men. Men. Nek lali omong aku, Man. Yo. Aku ora kajen blas. Pun paham? Paham? Mulai. Paimin. Oke. Pendidingan dimulai. Iya, siap. Dulu persiapan Iya. dulu. Men, dulu men. Pendidingan. Men. Aman. Boten sampean. Dudu aku to. Sampean tiang sae. Matur nuwun. Boten sampean. Persiapan men. Pendidingan mulai men. Dudeng aja saja deh. Bawa jeng mriki keserot melorot mriki. Man. Oke. Boten. Ora
apik ning aja mbok rempol ngene. Repot iki. Kowe gak melu. Aman. Ai. Lungguh. Yo yo. Wis gak ditingi melu ae. Hai men. Dul. Persiapan men. Oke. Hai Ben. Aku kaget iki. Aman, tiang sae. Persiapan men. Banteran. Mandi, Mas. Kebanteran mana? Aman di sini kok iso. Lulak mripat. Hai men, siap. Oke. Wah, yo. Sampean tiang sae. Sing ijo-ijo linggo ning isor ting. Alah, lah bengkong-bengkong iki wani ana nyolong. Gak sak, gak satu tinggi. Kau siap? Gak. Hai men, persiapan men. Wis entek. Ijek. Kalah iku kalah. Ijek, iku lho. Aku gak wani. Alah, wani. Tanganku kesel. Wani, engko nek ngamuk tak kipone. Prajurit, Firman Saimin. Lah kowe kok terus lenger-lenger bareng dilungguhi karo gambrek. Lah kula dilungguhi sampun gedene iki kula mboten saged tobat. Senengen ya kowe dilungguhi. Mboten teges. Lho wong ngene kok tandelo karo ngono mau piye? Panjenengan iki mboten usah sujono. Yo mesti wae sejono to kowe. Bareng dilungguhi karo Paimen meneng tenger-tenger. Lah kok mboten meneng kados pundi wong kula mboten saged tobat iki kula denger-denger to sinuwun. Nyuwun pangapunten. Ya iki kesuwun. Paling jauh. Kok ana rasa curiga kelawan isu. Bareng Kiman Duting lan kowe Paimin mantuk. Jur kowe ngetapke satung para prajurit sepengkep. Apa yen kaya ngono kowe kenggawa bojone Kiman? Pun pangapunten. Kadung kowe kata. Salut ning kolang kalik rambut pira sewu. Boten wonten seratanipun. Kula nyolong bojone Ciman. Bocah saking boten. Apa tenan? Saestu boten. Ya iki kesuwun. Kala mengko jeneng sira wis kepengin mengko salah sawijining wanita kinarya garwa. Aja nganti kowe ngrusak lawan pagrah ayo iki ya. Oke, rawan sing isih wegan, isih ana sing tresna lan ku. Yen kowe seneng kelawan bojone liya, teges kowe ngrusak pagrah ayu. Mula ya dia. Watak. Aku percaya wis dadi atur. Oh, saiki ngene. Wis wanan ning sud barake. Yen ora nganggo dalan sing kaya aku bakal kawiyah mati. Guru-guru Kiman lan Paimin. Ora idep babar pisan perkara bojone Kiman. Sing baku iki lho. Anak keponakanku Sri Pawoko wis lumekani patu. Teges aku kang bakal dadi ratu oleh kraton iki. Aku sing dadi ratu. Aku sing dadi ratu.